Samud niku keyakinane para ulama sakniki niku nderek kawasan Madinah lho, tapi mboten Madinah Munawwarah mboten. Terus teng kawasan niku wonten namine Qura Saleh. Napa Qura napa? Saleh. Terus kampungnya Nabi sinten? Saleh, Qaryatus Saleh. Terus kalau terangno geografisnya para nabi. Kalau Ibrahim itu sekarang ikut Israel, negara Israel. Teng Hebron. Kalau Nabi Syu'aib rata-rata tiyang yakin sakniki teng Yordan. Nah Nabi Hud sakniki keyakinane tiyang-tiyang teng pundi? Yaman, teng Ahqaf nih. Malane wonten universitas napa? Ahqaf. Niku sing disebut Quran id anzara qaumahu bil Ahqaf. Paham ya? Teng pundi? Ahqaf niku Nabi Hud. Nabi Saleh wonten Qaryatus Saleh teng kawasan Madinah. Mbok niku rungokno. Terus kawasan saking Mekah dugi Tabuk niku wonten beberapa perkampungan sing dihancurno pangeran. Sing minuman utawi sumberan teng mriku karo Kanjeng Nabi niku dilarang diminum para sahabat. Mergo niku sisa-sisa kaum sing dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, Allah niku nak damel satu risalah niku dipersiapkan sak perangkat-perangkate, termasuk perangkat tradisine tiyang Quraisy niku seneng lunga. Niki rungokno tenan nggih. Barokah seneng lunga niku Allah duwe alasan nyalahno wong kafir Mekah nak ora paham tradisine pangeran atau sunnahe pangeran tenggene tiang-tiang sing mendustakan risalah para nabi. Disebut wasakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim wa darabna lakumul amsal. Dirungono tenan. Dados kaum Mekah, tiang Quraisy nu ngerti tenan nak Sodom niku bumine diwali. Saniki keyakinane tiang-tiang niku nggih teng Yordan kalian sebagian Palestina niku wonten Laut Mati. Niku keyakinane riyen kampung Sodom sing diwali mergi nglakoni napa maksiat homoseksual. Terus wonten kaum Yaman. Riyen namine Hadramaut, kota mati, mergo dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki rumono tenan. Nah, dari sekian sejarah itu orang kafir Quraisy itu tahu semua. Mulane Quran nak melehno tiyang kafir awalam yaro, awalam yasiru, afalam napa yasiru. Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Bukankah mereka jalan-jalan ke sini terus tahu ini? Niki rumono tenan. Sebab niku ulama niku njen di kewajiban jalan-jalan. Imam Bukhari nganti alime ngono iku perkarane teng Mekah, teng Madinah, teng Uzbek, teng Mesir. Soale kudu kluyuran ulama. Mergo nak boten kluyuran niki ra iso nglakoni awalam yasiru afalam napa yasir. Niki rumono tenan. Aja sampai kita iku ngalami mitos-mitos sing ora iso dibuktekno secara sejarah. Di misalnya kados Laut Merah, tiang-tiang roh tenan. Kathah napa jenenge gerobake Firaun yang ditemukan para arkeolog sekarang dan penanggalannya sama dengan penanggalan ketika kaum Firaun sakbalane tenggelam teng Laut napa Merah. Jadi barokah tiang keluyuran itu situs-situs sejarah itu kathah sing terungkap. Lah mbah-mbah Kanjeng Nabi niku gadah tradisi keluyuran. Mulane mbah Nabi ana sing darani kusoi. Kusoi tukang luyur adoh. Ya tukang keluyuran. Wasmuhu mujammi. Summiya bi kusoyin litaqasihi fi biladi qudu'atal qasiyah. Darani kusoi mergo seneng napa keluyuran. Lah wong zuhud iku wong saleh tapi bento. Nek ana wong keluyuran iku diamuk. Santri kok amben napa? Keluyuran. Nanti kita kai kesempatan keluyuran itu paham ya. Wah nanti duit ya keluyuran. Ben iso itibar. Tapi ojo kato, to Kalimantan paham ya. Soalnya keluyuran itu rasa kato. Jadi keluyuran itu. Tadi awalam yasiru itu penting. Afalam yasiru gini apa? Kulo niku sederenge nate teng Mekah. Kulo riyen niku pun keluyuran secara ilmu. Sampai kulo niku maca kitab sing nerangno geografis. Ini ku sing ditulis Ibnu Battuta sampai sing ditulis beberapa ulama. Ini pancen keluyuran itu penting banget.
Nabi Muhammad diketahui kenabiannya, yo baru kayak wong keluyuran. Cara orang wong keluyur, Nabi Muhammad ora dadi gosip. Ora dadi napa? Gosip. Dadi gosip populer baru kayak wong keluyur. Abu Thalib itu senengane keluyuran, itu pamane Nabi. Senengane teng Syam. Saniki gamolongane Palestina, Jordan iku Syam riyen dari napa? Teng mriku wonten termasuk liwat teng Syria. Sampai saat ini wonten jenis kani satu bakhiro, ono semua coba bakhiro kani satu nopo bakhiro. Saat ini dikerangkeng. Temeriku rohibu bakhiro ketemu Abu Thalib. Ketika ketemu Abu Thalib mengajak Kanjeng Nabi, cek cilik, umurnya 9 tahun, kila 12 tahun. Pokoknya ulama di sini senengane kila, berkar kila itu perkara ini rano akte. Mulai kalau nanti debat yang bisa niki repot. Sekarang tuh banyak orang yang menentang bahwa Rasulullah itu lahir tanggal 12 hari Senin. Mergo dihitung mundur ternyata Senin itu kena tanggal 19 utawa 9. Wah dihitung mundur meneh dihitung. Kesani kan sakit toh ngangge hisab sani kan sakit banget berarti mau sakit banget. Terus dia bilang, apa buktinya kalau zaman itu tanggal rolas itu bersamaan dengan hari apa? Mubalak ke serah mikir, harus badi mulutan, serah tahu mikir. Nah aku lah jawabannya gamblang, saya ini ulama. Maksudnya apa gimana? Saya ini ulama. Sebelum Anda menyoal itu, kitab yang saya pelajari, kitab berjanji, mulai dulu tuh ulama itu nggak pernah pede. Wakilah tanggal sakmene, wakilah tanggal sakmene, terus sing paling masyhur itu tanggal rola. Jadi orang paling punya tradisi kemungkinan sekian ilmiah adalah ulama. Faham itu maksudnya? Dari rumah samu yang berjanji apa ono kepastian tanggal rolas kan ya wakilah sampai nggih betul. Wakilah tanggal 9, wakilah tanggal rolas, wakilah tanggal 8 macam-macam. Sampai wis terlambat nyo ahli ke. Ibnu Abbas nak darani umur Kanjeng Nabi suwida. Kita melok-melok darani 63. Padha ra ro. Nak kula ro. Wah aku lama. Aku iso ngitung. Mergo nak Nabi lahire mulut berarti melok tahun kelahiran berarti Suro Sapar mulut. Pantaslah dilokno tahun pertama mergo mulut berarti melok awal. Lah saiki kambudute ya mulut. Misalnya Nabi kan haji wada niku kan besar. Bar haji wada Nabi namung sugeng 66 hari, berarti besar Suro, Sapar, Mulo. Berarti tahun awal Nabi lahir mau melok 3 bulan. Melok suwi kan rolas kalong telu kan melok 9. Ning kelahirannya melok 9. Tapi ning kapundhute mau ngicipi 3. Anak mungkasir gak dihitung, berarti ngarep gak dihitung, guri gak dihitung. Berarti kena emos wida. Mustafa mau mikir mesti bangsa matematika mesti mau mikir. Londa saiki misalnya saiki kan jam 09.00. Engko nak jam 12 itu pirang jam kas, Mas? 4 atau 3? Udah mikir ya Mas. Oh aku seru anggere wong khusyuk mau mikir, aku seru kelakuane iku. Mulane aku mek wong zuhud ora pati cocok, mesti mau mikir. Tapi wajib hormat dekne wong saleh. Mulane kula kadang mangkel aku wajib hormat mergo wong saleh, tapi tak jak mikir ra kena. Wis kelakuane wong zuhud ngono iki. Saiki 09.00 nganti 12 iku pirang jam? Misalnya aku ngaji jam 09.00 bare jam 12 iku pirang jam? 3 jam kan? Mustafa mesti mengurung cara mbok kandhani hitungnya sepapat mesti deh. Kalau hitungnya dia mesti 9, 10, 11 serah. Aku wis serah. Kelakuane wong kene iki serah. Mau pertama muni papat. Wah aku serah kelakuane. Ayo kudu tobat gitu. Artinya Nabi nak lahir di tahun kelahiran sih dihitung tahun pertama itu sausé Nabi umur setahun. Berarti yang menculot setahun. Nah mulane Ibnu Abbas gitu kayak mau suwida. Paham sih. Kena ngitung ngaji jam 09.00 sampai jam 12 kode bojo mau ngaji Gus Bak suwi. Ngaji mulai jam 09.00 11, 10, 11, 12.
Aku nih gak usah isin tenang. Santai lah ya, santai. Jadi wong iku kudu ngerti ilmu falak. Bibi ilmu falak diterangno Quran waladzi ja'ala syamsa nabo dia awal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina. Lha saiki wong sithik-sithik ruyah anti falak iku sing nerangno falak iku Quran. Asy-syamsu wal qamaru bi husban. Srengenge ya dadi taun samsiah. Komar dari tahun Komariyah hum asyamsu wal qamaru. Lan kula nu nangis tenan. Suwitok ru'yah wae hadise Nabi ru'yah, suwitok falak hisab. Yang bantah-bantahan padha ora roe. Wong hisab ya diterangno Quran, ru'yah diterangno hadis. Lah wong kok ngedu kanjeng Nabi Allah iku piye kan? Lah mangsamu kanjeng Nabi ya sapa Allah iku? Sapa? Mereka kerja debat ngoten niku wis tak tinggal turu. Kalau kita antar orang alim itu tidak ada masalah. Wong kepastian nak hisab iku ilmune pangeran yo ana Qur'ane, ru'yah ilmune kanjeng Nabi yo ana Qur'an. Mulane teng dibak teng berjanji niku diterangno wakila gak ana nas sorry. Kalau gak ada nas sorry kemungkinan itu banyak sekali. Ya saiki tak takoki misale kanjeng Nabi Moro Medina itu tanggal saiki do ditelus Masehi. Lahirnya Nabi 600 piro? 500 sih, 507 pinten. Sing tanggalan Masehi ne. Gak tau mikir to Mas ki. 610-an nggih. Napa bi saya 610 bisa apa? Bi saya kados. Bi saya 610. Berarti nak bi saya 610 nggih hijrahe 600 ditambahi 13 lah misal. Nggih to nggih. Nabi dadi nabi te Mekah kan 13 tahun. Berarti 623. Rata mikir tau mesti. Rata mikir. Wae wong zuhud wis ngene iki dadi. Amen dalil wae maca selawat pisan diganjar 10. Ndono kon maca sejarah jelimet-jelimet terus gak gelem. Mun kalau tak cerita tentang keluyuran malih. Barokah keluyuran iku Abu Thalib ketemu Rahibu Bakhira. Rahibu Bakhira langsung paham. Di situ itu ada pohon tertua di dunia dan semua nabi pernah duduk di situ. Dan pohon ini akan mereaksi kalau orang itu nabi. Kalau ndak ya enggak mereaksi. Ternyata Rasulullah duduk temeriku nak srengenge kok kulon pohone melok kok kulon, nggak nyiupi nabi. Nak ning wetan yo ngetan. Dadi Abu Hurairah tahu betul ini nabi. Terus didelok mripate, afi ainaihi khumratun niku sing didelok. Istidharon lil alamatil khafiyah sing tengene berjanji niku. Bareng didelok faqala na'am. Fahaqqalatihi madunahu. Berarti jelas ini nabi. Abu Thalib itu begitu kecewa ketika Bakhira itu kecewa itu gara-gara Abu Thalib bertakok ini ki sinten niki anak kula. Bakhira bantah terus. Semua alamat nabi itu ada kecuali satu, ini anak jenengan. Lha takok malih. Niki sinten? Ini ki anak kula. Susu mangkel sinten Bakhira. Kok anake jenengan? Sampai 3 kali. Abu Thalib menjawab niki anak kula. Muangkel Bakhira. Perkara ini semua alamat data lengkap. Kecuali sitok kecelakaan anak sinten? Betul. Sesuai Abu Thalib gendena tersinggung. Memangnya kenapa kalau itu anak saya? Semua alamat Nabi pada anak ini itu ada kecuali satu, punya bapak Anda. Mergo ning Taurat ditulis Nabi iku yatim, bapake kapundhut pas ning kandungan. Abu Thalib akhirnya gak ponakan. Terus akhirnya diwambung. Barokah ngluyur. Terus Ibu Bukhari disaran ponakamu gawa mulai. Kok nak sampai tok daerah Yahudi pasti dibantai orang Yahudi karena Nabi ini yang paling ditakutkan. Sehingga tersebar gosip di Mekah Madinah Nabi akhir zaman itu turunan apa? Quraisy. Jadi gosip sampai tok Madinah. Riyen namanya Yasrib. Jadi gosip teng Madinah tiang-tiang Yasrib krungu gosipane tiang Yahudi Nabi akhir zaman itu wong Mekah. Akhirnya wong Ansor haji mau goleki Nabi. Layas bikuna nanti kita tarik-tarik sampai kita ke selipung Yahudi ketemu Muhammad. Harus kita dulu yang ketemu Rasulullah. Mulane wong Ansor iku iman sedurunge berangkat teng Mekah jenis terpelajar barokah gosip Nabi. Dan ini barokah keluyuran. Abu Sufyan ketemu Heraklius tenggene Arika Ilya tenggene saat ini dari Israel Arika Ilya. Diskusi ini ya tentang Nabi akhir. Saya kira soleh-soleh itu rapat ngeluyur. Neng omah, tambah ratau metu, tambah keramat. Sing suwan wakai terus duwe akeh.
Seneng baru ceritane. Ya ora apa-apa iku hae, paham ya. Kayak gedeng ya hasud. Kowe setuju bento, paham. Ya risiko. Qur'ane koke awalam yasiru, afalam yasiru. Kalau kan setuju berarti aku nentang Quran. Pokoke wong saleh kudu mlaku-mlaku ben fayang juru, nek gak yasiru ya ora iso fayang juru. Lo mlaku ben ana nadzuri, ana mikire. Mulane Imam Syafi'i umum wangkel tau ngaji teng Yaman. Tak critani ulama-ulama ben barokah. Ngaji ning Yaman. Wingi kan kula mun crita, Imam Syafi'i tau pro miskin sampai akhirnya trauma ben apa? Miskin. Ini cerita ilmu firasat. Ngaji teng Yaman kutubul firasah. Mergo wong mukmin ittaqu firasatal mukmin fa innaha tanzuru bainillah. Ngaji kitab firasat wis alim mbek gurune dinyatakan lulus. Nak wong iku kriting ndek watake ngene. Nak wong bathuke ngene, mripate ngene, watake ngene. Semua ilmu diuji ku bener terus. Suatu saat ketemu tiang niku sesuai ilmune dekne wong iku duwe watake paling elek, paling mengecewakan. Ketemu dekne teng perjalanan wonge apik. Imam Syafi'i dimanggakno ning dalem dikai dahar. Bahkan putrane tiang niku diusir, yen kan mboten enten hotel. Nak aja manggon kamar kene abdi tangoni tamu agung, yaiku wong Quraisy. Imam Syafi'i aturan apa? Quraisy. Dikai mangan, nak isuk dikai ngombe susu anget. Kamari anake wis diusir kuwi iku. Terus Imam Syafi'i sampai kitab sing teng Rangsel ape dibakar. Ternyata kitab firasat salah. Kriteria yang dalam kitab itu salah semua. Orang ini menurut kriteria itu orang jahat. Orang yang mengecewakan, tapi ini kok baik. Pas kitab ape dibakar, dekne pamit mulai. Jebule opo kon bayar. Kon bayar semua makan 3 hari dihitung dilipat gandakan. Kamar yo dihitung. Bukankah kamu tahu anak kue tak usir, kok mbok bayar musakmu regane khusus wong tak rewangi ngusir anak. Kowe nak iso iku ora sekedar banyu tapi banyu anget nggo adus kowe. Mau sawi sempat muji-muji wong kok hormat tamu nganti ngono. Akhirnya kitab ora iso diobong. Tas itu jebule berkitab iku bener. Entek duwe Imam Syafi'i gara-gara bayar berlipat apa ganda. Lha dadi ulama dhisik sinau nganti ngono. Kuwatu nek pol dene tau darani wong apik. Sampai apa ngobong kita ape mergo gak sesuai kriteria. Saiki ulama Imam Syafi'i itu saya tidak bisa menghitung berapa kali saya masuk Yaman, masuk Baghdad, masuk Mesir. Semua itu demi ilmu. Mana kalau nu jadi cita-cita aja, aku pengen keluyuran. Gara-gara gini, alhamdulillah sering ketemu. Ya alhamdulillah seperti sekarang kan pengarang top kan Syekh Ali As-Sobuni. Dia sering teng sarang, kulo nanti teng Mekah. Ya gampang lah ketemu itu gampang. Sekarang ulama internasional kan sering rawuh teng Indonesia. Kemarin Ahad jadwalnya ada Habib Al-Adri rawuh teng Sido Kiri, lalu kulo pas mriki. Tapi sebenarnya komunitas ulama sekarang itu sering ketemu. Saya itu Marhafid ada majelis muasalah. Ya pentingnya sering ketemu itu nanti ada masail fikih yang bisa dipecahkan. Ya contoh gampang itu tadi kita ngaji itu subuh ya kalau tolak isam untek. Duhur kalau zalati samsu dimulai lah orang kutub orang no tolati samsu orang no gorobatis. Said Muhammad itu pernah di Texas dan itu diukur dengan Ka'bah. Itu mau Texas dibor itu pas Ka'bah atau sebaliknya Ka'bah dibor pas Texas. Itu jihahnya gimana? Ono arah itu anak sarubul anak pas. Madepe ning ndi aja. Mbok arani kulon wetan kan ra iso wong pas. Itu kan ya barokah yang ngluyur. Nah, sira tau ngluyur kan gak tau mikir. Ya sama lah barokahnya orang ngluyur falak misalnya tahu lah kalau bulan apa ya berarti kenanya Maret sama Juli ya. Maret sama Juli apa Mei sama Juli? Sing ya Maret til kiblat itu. Mei ya. Mei sama Juli ya. Nggih. Juli Mei mesti loro. Ya tapi setahun mesti pindho. Mei sama Juli kayaknya. Itu kan mesti di tanggal tertentu Ka'bah mesti apa matahari tepat di atas Ka'bah ya, paling kisarannya jam 4 ya 4.13 atau 4 berapa? 17 ya. Pokoknya di atas jam 4.
Mergo barokah ngluyur tetep ro antarane khatul istiwa katul istiwa kemiringan ambek Ka'bah kira-kira ku rada ngalor. Jadi gak mungkin nak wong salat ada madhepe miring ngidul ketok ora terpelajar. Pokoke nak tak hafal lagi padha-padha mirip bener ya rada mirip ngalor. Seperti itu tuh bisa kita pelajari lafaz falak dan wong ngluyur. Dan lagi-lagi wong Jawa itu ora seneng dijak ngluyur. Mergo kabeh donya iku seperti itu. Iku mergo Allah Ta'ala wis ngendikan wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Iso mbok hitung hisab iku iso mbok hitung. Matahari bulan iki ku mepet ngalor, nah iki mepet ngidul. Saiki ning tengah, berarti pas tengah ku panas pol, nah mepet ngalor iku sing kidul rapati panas, nah mepet ngidul sing kulor rapati napa? Panas. Akhire ulama gawe iki musim sita, musim shawaif, musim kharif, musim rabi, terjadi 4 napa? Iku baru kayak wong luyur. Jadi riyen ora ana falak tapi baru kayak wong luyur iku roh kabeh. Mergo ngerti ternyata dunia iku apa beda? Beda-beda. Ya beda tradisine, beda ilmune, beda napa atmosfere, ya beda cuacane. Disebut summiya fi kusayyin li taqasihi fi biladi qudu'atal. Kanjeng Nabi ya sering tindak. Lalu terus doroh. Mulane Allah nak ngundat-ngundat wong Quraisy niku li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita'i was-sha'i. Wong Quraisy iku senane rihlah. Rihlah iku maknane napa? Lunga. Mulane wong sakniki senane rihlah, maknane napa lunga. Barokah lunga iku ana sita, ana sawa. Dadi lunga iku ya apik tapi ya mulai, paham nggih. Ora usah gawe penampungan niku ora lunga, jenenge minggat, paham nggih. Nek lunga iku ya mulai. Jadi lunga itu ya mulai. Paham mesti anak lunga itu mulai. Sing ning omah ya nampa, iku jenenge mulai tenan. Aja kok mulai terus ning omah ra nampa. Jadi vendro. Paham ya. Terus nak wis lunga iku mulai kudu go rezeki. Go wong Quraisy wong dagang terus go duwe akeh. Disebut alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Jadi ciri utama wong lunga iku teko nggo dhuwit. Iku sekunan iku. Aja kok teko terus dhuwit entek. Lah iku perkara. Jadi pangeran iku wis nata sing apik ya lunga iktibar tapi teko iku nggo dhuwit. Iku sing dadekno atamahum min ju'. Dadi marekno sangka lesu wa amanahum min. Saiki ilmu ngene iki sedonter. Wangsane Quran tradisional. Pancen mbok jimat ora dadi tradisional. Quran dadi tradisional mergo sing nganggo dienggo napa? Jimat. Jajal sing nganggo ilmiah kados kula. Ora sido jimat. Kono awalam yasiru napa afalam yasiru. Kula nate debat mbek pakar ekonomi perkara riba mbek bek. Riba mbek bek niku ya tetep untung bek. Kula contohno ngeten. Sekarang saya punya uang 100 juta diutang Mustafa. Tiap 1 bulan itu wajib bayar bunga 1 juta. Berarti 100 juta bulan pertama jadi pinten? 101 juta. Berarti kalau setahun menjadi 112 juta. Itu ada kemungkinan Mustafa mati, pailit. Mustafa ini kan yang mungkin mati misalnya, mati, pailit macam-macam. Nah sekarang saya itu kan sinau saya banyak. Ini tahadus bin nikmat. Andai kan tak pakai sistem bet, tadi kan 100 juta. Kalau riba, tak kembangkan pakai riba itu setahun hanya naik 112 juta. Berarti hanya naik 12 juta. Sekarang kalau saya bet secara halan, tangguh kulak wedus, misalnya wedus poel itu tangguh kulak 2 juta. Tak dol 200, 2 juta setengah atau besar 2 juta 200 lah misalnya. Artinya tiap 2 juta laba pinten? 200. Berarti tiap 10 juta laba pinten? Pinten? 1 juta nggih. Nah, 1 juta. Pinten? 2 juta. Kalau 100 juta 2 kali 10 20 juta kan? Kalau transaksinya itu halan, cash. Tiap pasar kewan sanggep bae badi pinten? 20 juta. Sebayangno kebodhon macam-macam 50%. Iku jek 10 juta per transaksi. Kalau pasar hewan sak mulan ping 4 40 juta kan?
Lah iya, barokah bek wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Toh kita duwe 1 juta. Nah nganggo bek halal iso badi per bulan 40 juta. Bayangno kebodhon kadang katut babon macam-macam lah dagang-dagang. Wis ana kebodhone sithik-sithik. Mergo mantan mitrane wedok dirayu kebodhon macam-macam. Aja bayangno elek selingkuh ora nganti selingkuh. Bayangno kebodhon tok wae wis ora usah munafik biasa wae. Iku kenae sik 40 kebodhon 2,50% wae lah. Cek 20 juta. Tak bulan pertama kedua cek goblok kebodhon. Mosok bulan kelima cek kebodhon meneh. Kok goblok nemen kan? Artinya coba sekarang dikembangkan lewat riba hanya naik 12 juta. Dikembangkan lewat bek yang halan yang kontan per bulan bisa 20 juta. Tak bayangno rugi 50%. Nah sekarang kalau 20 juta kali 12 240 juta. Mulane Abdurrahman bin Auf sugih-sugih wong Madinah. Iku nak ndekne nggawa kafilah teng Cina, iku Madinah iku guncang saking akeh ontane Abdurrahman bin Auf. Ndekne iku ditakoki, "Kenapa Anda sekaya ini? Aku ora tau dagang kecuali cash." Tahu ndekne dagangan unta iku mau badi cara duit Indonesia mau 50.000. Padahal unta nilainya 30 juta badi mau 50.000. Saking kepingine napa cash. Ditakoki lha jenengan tetep sugih. Kowe ro sing tak dagangno 500 unta. Berarti 50.000 ping 500. Pokoke sing penting cash dekne mor siko duit digawa wong. Biasane tak kobal wong minami. Dadi kowe kudu ro. Lah ulama mikir mulane apa wani nantang wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Aku pancen ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Cara Allah pantes ngono dawuh, aku ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Artine bek iku luwih prospek dibanding riba. Lagi-lagi sing mikir ngene ya ulama. Mustofa ra tau mikir. Pokoke terus darani, "Wah, sing mangan riba ku neraka, sing mangan sing nulis sing nyatet terus ngono tok, ngomong ngono nang ngalor ngidul." Cara pakar ekonomi kan gak solusi lek mlebu neraka iku ekonomi macet sing tanggung jawab sapa? Wong sing pelaku ekonomi nen bun rokok. Kowe kudu iso buktekno nak bek iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iku jenenge hujjatullah. Berarti kowe bela agamane Allah. Mergo roh logikane nak bek iku luwih menjanjikan tinimbang riba. Paham sing kula maksud? Jaman ngancam wae riba dosa gede. Iya pancen dosa gede. Delok ning kitab An-Nasaih Ad-Diniyah. Wa syarru anwa'il ma'si iku al-jahlu. Elek-elek maksiat siji ku goblok. Bariku lagi riba macam-macam. Pokoke nomor siji ku goblok sing. Mergo nek wong Islam goblok iku negara tutup, Islam tutup. Mergo Abdul Al-Haddad tau mangkel ana wong saleh takoki ora iso. Riba kok haramno piye? Bener wong kafir. Innamal bai'u mislu riba. Wong bek iku mbek riba padha. Riba yo tujuane golek badi selisih. Bek kulak 10.000 mbok dol 12.000 yo golek badi selisih. Lan wong kafir cek ngenyek. Innamal bai'u muslim bedane apa bek riba. Padha-padha ngambil napa? Selisih. Lha iku ngomong Islam goblok ra iso nerangno. Lha iku sing mari Islam runtuh. Mulane jare elek-eleke maksiat iku goblok. Lah mulane wong goblok akeh kefoto mujek maksiat. Padahal syaratnya kefoto iku taat. Lah wong goblok maksiat terus akeh kefoto ngamben go maksiat ae. Tiba lagi sing kowe ra kena nggo andalan Islam. Lah ulama iku kudu nganti ngono iku. Nanti ngerti hikmahe nak bek iku luwih prospek tinimbang riba. Misalnya ke bantah pulau, tapi Gus dagang sering dibodoni. Lo nak kemungkinan dibodoni, wong riba dibodoni kena. Wes utangi riba, wongnya melayu, ayo biar jajal. Wes 1 juta mbok utang no, janji 3.000 gak jebule wonge. Lah nak soal potensi dibodoni, podo ning riba ya potensi ning bek ya. Mulane jare Abdurrahman bin Auf, pokoknya dagang paling barokah sing halal, sing napa? Cash. Lha iso bayang no mau misalnya kemungkinan cash kebodhon sithik ya misalnya mau ya 2 juta wedhus poel tiap wedhus kowe mek bayar 200 itu kan mudah sekali sing mari ra payu-payu kan ambisi badi 1 juta wong kulaan 2 juta kok ditawakno 3 juta ya mesti suwi payune to nggih tapi nek 2 juta didol 2 juta 200 kan cepet lah tapi nak tiap 2 juta badi 200.000 ping modal 100 juta
Berarti anggap tiap 100 kan per 10 kan 10. Berarti 2 juta kali 10 ya. 2 juta kali pinten? Tiap 2 juta kan berarti 200. Nah 100 berarti 50 kan? Nah berarti kan 52 juta kan? Berarti pinten? 2 kali 50 ya? 100 juta ya? Cak apa ya? Wah kakean ya kan ngitungnya kok terus tiap 2 juta itu berarti 200.000. Berarti kan 2 juta 200.000 kali 50. Itu berapa Mas? Pinten? 10 juta kan? 10 juta. Pasaran kewan mriki per piro? Per 5 hari gitu. 5 hari sekali. Berarti sak wulan niku ping 6. Berarti 10 juta ping 6. Swida. Wes kebodhon 50% wis sampean. Kebodhon macam-macam wis, kebodhon, kegendam macam-macam lah. Wis ra usah ngomong ning lapangan kula niku peneliti roh kabeh kelakone wong-wong misale. Mau swida ya per bulan ya. Kebodhon 50%, isih pinten? Cek 30. Ora sumelang barang ning gone wong halan. Lho kan ra sumelang barang digowo bayar, semua transaksi cash. Oh gagal kan, mulai orang Arab usir bojo. Berarti 30 juta. Ya, saya ini 30 juta ping rolas. Telu ping rolas piro? 36 kan. Berarti piro? 360 juta. Mus kaji plus bolak-balik. Bayangno nak diribakno mau badi pinten kok? 12 juta gitu. Yo langit mek bumi kan 300 suwita kok banding. Kowe dadi ulama nganti paham ngene iku. Dadi Allah ngaramno riba tanggung jawab mergo nak bek luwe